Becik kang ora becik. Tanglimbang 5 menit dina Minggu Legi tanggal 8 Februari tahun 2016 kapethik saka Injil Matius bab 5 ayat 13 tekan ayat 16. Suwargi Kiseugroho jroning guyonane natin dumuk wong dodolan sego ing Malioboro Jogja kang ora duwe ati. Ing tata lahir patrape banget gerak-biap semanak ananging senengane ngentel sing tuku. Mngkini guyonane. Mayang ning Malang Kiya tuku sega sakingli iki takon karo bakuli. Bu sampun pinten Bu. loh, mangane apa Mas? Sega kali suwiwi ora sah larang-larang. 5000 wae. Lho, sego suwiwi 5000. Nglegakake ati. Arep swarane kasar ning nglegakake ati. Nanging kowe ning Malioboro nggiyujukono. Sampun, Bu. Inji daharani pun menopo kulo sekul kalian nduk <ehehe> satu sekali doso mudiar kui <coughs> nadian kapratila kanthi kantri guyon kanggu wong kang darbi perasaan guyonane aneki silunu guru kui banget ingin celekit aku mbayang menawa menawas sing dudulaning malioboro kui wong katulik opo orang duduk ati ngenes lan grantes wong katulik ora duwi ati kanggo pepadani kang keluen kanggo golek bathi sak akeh wong katulik mentolong ngentel pepadani apa kanthi mengkono ya bakal inggal sugih durung mesti wong-wong kang rumangsa dikentel bisa woro-woro liwat meses pengalamane dikentel ing Malioboro mligine ing warung kang dheweki jajan Banjur ayon ayon supaya ora padha jajan ing kono. Genti saiki bakule sing mod. Gusti Yesus sing wasanino iki medarake piwulang sekalian pakon bab jadi diri para pendere dalem minangka padang lan uyahing jagad. Kue mono uyahing jagad. Menawa uyah mau dadi kembo njur nganggo apa dheweke diasinaki. Ora ana menih gunane kejaba dibuang lan diidak-idak wong. Selaras karo piwulang dalam Gusti, para pendhidhik dalam nguyai jagat nganggo patrap tumindak becik minangka pratelan saka so pakon tresna tinresnan. Wong katuli tumindak becik ing urip padinan, ora mung ing mangsa-mangsa tertentu wai. Wong katuli tumindak becik marang sopo wai, ora amung sedulur sak nunggal kapitayan nanging luih-luih marang wong-wong kang keserakat lan kapesan rikala wong katulike kelangan rasa welas asih dheweke dudu penderek dalem gusti rikala wong katulike kelangan kepeduline marang pepodho dheweke dudu penderek dalem gusti rikala wong katulike kelangan kabecikane dheweke dudu penderek dalem gusti kejobongi sini-sini merga ngorek-orek wadolo dalem Gusti wong katuli kaya mengkono mau ora beda karo uh kang ora asung-sumbang sih kanggo bebrayatan pasaman suci mligine sato bebrayataning umat manungsa jroning masyarakat sumrambai paron tresno pelem kinasih Guyonan bakul malioboro amung sawijining conto nanging prastawa kuwi pancen dumadi ing endi-endi mula para pendheret dalam gusti bisa dadi uyahing jagat saura orane kanthi urip lumrah syukur-syukur kebaking lelah dilan pangorbanan rikala sawijining bakul wis netepake rega dagang kang lumrah prayoga orang ngentel rikala wis katetepake duit parkir prayoga tukang parkir ya ora mres wong kang parkir rikolo kapas rae ngemunah duwite lembaga prayoga yo ora korupsi mlembungake anggaran lan sak pituruti suwi sami munjuk Kunjuk ngasmo dalem yang Roma so yang putra twin yang roh suci. Amin. Gusti Yesus kawula muji sebab nugu nabit kekaranten balan pertusan dalem minangka patang lan sarming jagat ing dinten menika. Mugi kawula tuhu ing ayan ing salebeting pauguyaban pepatan dalem ugi ing gesang bermasyarakat sae nggo kecalan jati diri pamartos kabar kabingan. Amin. Kunjuk ngasmo dalem yang Roma so yang putra twin yang roh suci. Amin.